Terkenal. Terkenal ya. Mangga Mas. C. Meh nyapa kok ngeliat-liat. Meh tuku. Niki aku wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni nampa kasunyatane tresno kowe sumending wong liya. Kang sanyata ngomong siji kanggo sira.
kasihnya ta. Sing nyuwun mang adik emang lho, Dek. Oh, adik. Dek cantik mang lho ketok. Oh, terima kasih adik. Oh, mau ijo kok gak disawarke ya, toh. Ya wes mang dari gerombolan. Komplotan. Mas ini saking putih nggih, saking Timbrangan. Nggih, Sunan nonton Cinta Merah Jambu. Nah, ini sebelum itu coba dikasih ada tiada dulu. Tiada. Iya, dari mungkin. saya nyanyi gak budal, cuti sementara. Oh iya. Ini Mas. Tiada. Diam kau Ferguson. Diam kau Bambang. Pak Babang mau rasanya nang kok metu nang kok iso. Yuk. Mas, Japartin Mak Aram dalu. Ada kok sawe. Cedek. Cedek ya. Mau ganti? Wasih. Ah. Ngodayu utama gambar rumis kusuma mulat lang-lang brangetara
Ya mumpung cedek ya lumayan. Lumayan. Timbangane jadwal-jadwal wingi-wingi. Besok lagi ya Cin, nong Tegal panjang ya. Tegal Dawa. Iya, yuk monggo. Merah Jambu, Sunan saking bos-bosku yang tadi sawer menyawer. Monggo. Oke. Yuk, bonus ya. Ya bonus. Cepet Iya. cepet naram. Loh. Ajaib tangan Rom. Loh aku iki multi talent loh deh. Aku ya iso nyanyi, iso bergoyang, iso iki nah. Iso tak iso kowe kok Rom. Iki kan tuluk-tuluk nah iki Sing- tak sing- do jiro lu. Ya Mas, Cinta Merah Jambu. Sing guri ora jajal lah. Wong ben untuk tambah siji kowe. Dewan menjadi orang gila iki. Ya. Yang belum nyanyi ini 3 orang. Yang maju sayang. Timbul, Uma, Eksa. Bonus. Wah, say.
Mbak Dwi, Mas Rudin ya pamit, matur sembah nuwun mugi-mugi rezekine sampean berkah barokah sak pitarene Bali Wahyu Manggala. Monggo Ndara. Nggih kula Ndara. Nggih, monggo. Didhaupan. Wah. Kali sinten menika Ndara? Dereng mangertosi. Boten menungso limrahe ta Ndara? Walah. Kok nanya-nanya nggih Ndara nggih? Nggih, Ndara Putri Purbararang mesti nipun nggih seneng nggih Ndara nggih. Menika sinten Ndara? Kok rawuh wonten Mansari? Rawuh wonten mriki Ndara. Ketelarak iki mesti Nduk. Anake ngiber ya Nduk. Menawa bingung ana pertelon ape minggu ndi sidane kok nang kene ya Nduk. Monggo Ndara. Serampung pakaryan. Sampun. Jenengan niku kok kados tamu niki monggo pun ageng. Nggih, monggo. Ya ora pantes aku kakon kon nganggo. Lho. Senajan kula niki sawangane kados Putri, nanging kula niku duwe lho. Kuwi apa? Sing sakit ngeten-ngeten niku lho. Sing iso ngene-ngene kaya apa wae. Oh iya, sakitnya beda. Jenengan niku nggih. Aku nek kok hewah to nek rawuh wonten tamu. Monggo pun ageng. Masuk dewe kata eplek lho. Ketipel ya. Monggo katuran lenggah. Ya. Saya sadering pertama kalau wonten ing Pendapi Agung Pendapi Kami badhe putur wonten ing Kayangan Salendra Bangun. Niki menapa Pendapi Kampir wonten ing Taman Salendra. Apa alane yen aku kampir ning Taman Sari? Mergo nalika ning Pendopo Agung kae aku lali pamitan kelawan kowe. Rak yo emang to, kabeh iki keluarga ana ing Pejajaran, kowe yo kadangku kaipe. Yen ing Pendopo ora ndak pamiti tenane aku tumeka ana ing Taman Sari iki aku arep pamit lawan. Cekanipun rikala wonten ing Pendapi dereng pamit kaliyan. Jronipun Kakang Antariksa Purbasari. Ing kono Taman Sari ana cahya kang cumurut sak cakra panggilingan. Jebul ana widodari kang endah sulustaning warna kang ngejawata. Ora ana liya ya mungku. Kawas pikulane dadi. Ampun sanget tenan denipun ngaleboni dhateng kula. Ingkang prasaja kemawon Kang. Prasaja wae. Bloko Suta ya. Purbasari. Sertane pun Kakang napa dawuh saka ngersane Rama Guru Kang ing kono pun Kakang kang supaya ngupadi ananing wanita kang anduweni wahyuning kraton. Ora ana liya cethane ing Pejajaran iki ora ana liya ya mung sliramu. Kula yo sewu nggih Kang. Napa boten lepat sedaya menika panjenengan? Napa wani kita kula boten kadang kula kang mbok Purbararang. Ora, tenane pun Kakang kuwi mau kleru tetepungan banjur anduweni rasa tresna kan Mbak Ayumu si Purbararang. Tenane sing ndak sawang ndak lirik kabeh ki ora ana liya ya mung kowe. Lha kok suta wae. Aku tresna kawan kowe. Eling. Ungkapan malih jam menika badhe didhawuhan kalian kadang kula kanggo Purbararang. Kok sakitipun jam menika ngendika ingkang khusus wonten kalian Mergo aku ora bisa nyelaki dening batin. Umpama ndak rasa aku ndak bacotake dawuh kelawan si Purbararang. Atiku rumangsa kasiksa yen isih nyawang lawan kowe Purbasari. pinten kalian kula boten saged dawuhan kalian panjenengan. Menika kadang kula kanggo Purbararang. Ora usah mikir bab perkara kuwi. Ora usah mikir kadangmu. Sing baku aku sing nglakoni. Wong kadangmu yo ora ngerti wae kok. Umpama ngerti aku
aku wani tanggung jawab apa-apane rak yo ngono to. Nggih, mboten. Ndara kiwa. Kula mutke nggih ndara nggih. Kula mutke. Emotke. Iya. Kula emotke nggih ndara nggih. Jenengan niku calon garwane Ndara Putri Purbararang ampun dibajoke amin kok terus kali Ndara Purbasari. Dadaku ora patut yen garwa dening Purbasari. Amin kados mengaten. Ora apa-apa. Aku ora bisa garwa lawan kowe ora apa-apa nanging panjalukku mung siji. Aku laden ana ora ketang sak dang sak penginang wae. Pisan bae ora ketang mung sak gebyaring takut. Kali kula mawon. Apa? Napa kaya orang kau? Nggih sithik, mboten napa-napa. Bobot timbang ora bobot lan timbang sing tak jaluk mung kowe. Kowe gelem yo? Ladeni aku sepisan bae. Ladeni aku sepisan. Iki mau Kang Mas Pikulan Indrajaya rawuh ning tamanmu. Iki mau mampir dhewe apa kampir ke yai? Terus Kang Mas Pikulan Indrajaya dumugi wonten ing taman sari kula. Menika kampir piyambak lak yo to yo. Nggih, sampeyan takon kowe. Mampir dhewe. Tenan? Ki saestu Kang. Tenan kuwi? Kayu. Berapa menjami kau nyepalari jamin kula. Dadak takon kowe. Dadak takon. Kang purpurane. Mama mripat. Sopo kae Kang Mas Pikulan Indrajaya? Hah? Sedelok malah didhawuh kalon aku yai. Ya kene tawani gojak karo Kang Mas Pikulan Indrajaya. Sampun Ndara. Sampun. Gojak kira-kira penjaringan kamu. Kula mriko kandhang penjara kula tresno kali penjaringan. Terus tresno kalawan aku. Nek ya tresno ora koyo ngene. Ndara sampun. Sama tenan apa? Nggih pun kula Sakit ya Bapak, berada ngapun kamu. Yen reti lara ya aja tumindak kaya ngono kowe. Ntar maneh larane sing tak cempalani kalangan ragamu isih lara atiku ya iki. Weruh Kang Mas Pikulan Indrajaya kok rakon. Gagek sampe aku dhewe. Isih ora ngerti percaya kalawan kowe enak temen. Ndara Putri sabar nggih Ndara. Kadange panjenengan punika nggih. Ngoten niku. Kados mak lampir. Nggih. Arane aku mak lampir. Kowe bae lampir. Hah? Sakit ya. Lara. Yen lara ya aja. Sakit. Ndara sampun Ndara. Ndara. Nang, arep tak ajar ke ora ajar adikku dhewe. Iya ya. Ora apa-apa. Sampeyan kok kowe pengen omah-omah, golek wong lanang liya. Aja karo Aduh, kok jengkel ke? Masya Allah. Wah. Ndara sampun Ndara. Lorok ya aja koyo ngono temidakmu. Bocah cilik kurang ajar karo wong tuwa. Wani kalawan aku kowe. Aku iki sedulurmu dhewe. Aku nggo ngresnani kowe uga tulus lahir batin. Nek jebul kowe ngianati kalawan tresnaku. Kowe nggo Aku nek ngene ya Ndara. Aduh. Aku seneng aku sih yo minggir. Mbak, ya, Bapak,
Ndara sabar. Wong ngono ku sumpin matine disambar beget. Nyanyi beget. Dia mendem buget. Sabar ya Ndara, aduh matine. Waduh. Rene, jangan. Sampean napake. Tak pateni. Tak pateni. Ngudene mbleh pitik. Maca bismillah lha iki ape mateni anak kok angger bras. Aja tak pateni tak ceprot wong anak-anakku dhewe. Lho salahe niku napa? Putra panjenengan ajeng panjenengan perjaya. Salahe ngampirno mantuku Pikulun Indrajaya. Lah Indrajaya iki garwane sinten? Yo garwane anakku Purbarara. Lah yo nek ana sedulur ipe ngampirke dak ora apa-apa. Lah nek ngampirke wong liya niki sing salah. Lho, ngampirke yo ora apa-apa. Ning dhewene suwani nyenengi kelawan mantuku Pikulun. Lho mengko nek ora seneng malah dikira ipe ora rukun. Seneng kok ora kok seneng wong-wong ipe karo ipe ke ora. Lah napa? Dhewene wani nerunyak. Lho kok ipe kok arep digaglek dhewe. Cara kasarane arep demenan. Ngeten lho. Negara niki wonten tatanan. Lah nek sampeyan iki ratu kok beras midono kawulane dhewe. Banjur pengadilane ajeng dingge napa? Lho, iki wis cecok. Wong luput kudu dipidana. Nggih dipidana ning boten ratu sing midana, kudu diadili. Mergo negara niki ana pengadilane, ana jeksane. Saniki perkara niki diunggate teng Pradata niku kudu genep syarat-syaratane. Siji ana pandakwa, loro ana kadakwa, telu ana bukti, papat ana seksi. Kadakwa cetha Purbasari sing didakwa. Pandakwa lajeng sinten sing dakwa? Putraku Purbarara. Buktine Indrajaya teka Tama. Lajeng seksine sinten? Seksine aku tak golek seksi. Oh, ngene ya. Menapa, Kak? Kowe gelem dadi seksi. Kula purun nanging kedahipun wonten Aja kuwatir. saestu iki. Wis tak cawisi. Ngoten nggih cocok. Kula purun dados seksi. Tenan lho. Nggih. Jabang bayi. Lah kok mung 100 niku lho. 100 piye? Lah niki 400 100 ta Mas. Kowe iki goblok. Bupati ora tau mangan sekolahan. Oh, ya protol kabeh. Adono. Iki piro? 100 ngoten lho. Lah iki Nggih 100. 100 ditambah 100 piro? 200. Tak walike grempiang. Iki angka piro? 100. Lah iki Nggih 100. 100 ditambah 100. 200. 200 tambah 200. 400. Iki 400. Ono kok duwe wolak-walikan. Lho ndang sugih. Lho iki 400. 400 dadi seksi.
Deal. Deal. Seksine Sampean dadi seksi. ya di. Saniki kula tak takok pawitane wong dadi seksi niku wonten pinten perkara. Ono papat. Siji mripat weruh, tutuk bisa Bisa caturan, ngomong. kuping krungu, Krungu. nalare waras. Waras ora edan. Nek wong edan ora bisa dadi seksi. Bener, weh ning aku waras, aku yo ngerti mripatku, kupingku yo krungu, aku yo iso omong. Nak ngoten kula ajeng takon. Seksi kudu ngerti kedadean. Bener. Nalika Indrajaya mlebu wonten taman, Heeh. gone mlebu liwat mburi napa liwat ngarep? Lho, mesti liwat ngarep. Nalika Purbasari karo Indrajaya demenan, niki carane demenan kepiye dipraktekno teng mriki? Buktekno di, buktekno di. Kudu nganggo bukti carane wong demenan. Nggih, ben pengadilan iso ngadili nek boten dipraktekke. Ngono. Pundi pengadilan iso ngadili? Ben iso ngadili kudu dibuktekke. Nggih. Kudu carane. Nggih. Bukti. Niku ibu. Carane. Ibu. Nun sewu. Be, ngopo kowe iki? Nah, iki Arep kok praktekno karo sapa? Wong iki garwaku ora etok. Gibul. Bul. Bul. Tak praktekno di. Nggih, sampean praktekke. Ben percaya. 400.000. 400.000. Iku dhewe kok praktek. Lho iya to. Separone nek, Guys. Ayo. Iya, separone piye? Mau rak jare 400. Iya. Kowe 200, aku 200. Iya. Oh. Engko balekno 200 ya. Gak iso, Guys. Aman, kene wis. Aman ra iso balik. Ayo praktek aku iso. Nek tak. Kok ngono apa? Praktek lho piye ngono? Ora ngono. Mau mlumah. Rumah. Brek ngono lho. Mlumah sikile lampet. Yo iki kae. Carane ngene. Sing wedok ning ngisor, sing lanang ning dhuwur. Ayo, praktek. Dadi sampean ro le tumindak. Yo ora. Lah ora roh kok wani dadi seksi. Lho, sing dadi sekiwani sapa? Lah sampean iki Lho aku disogrok. lho bupati kok gelem nampa suap layak negarane ora tau tentrem. Hei, ini. Bul. Carane iki mau ora ngerti kanggo jengking apa mumah kene. Lah ya tek kowe gelem dadi saksi. Ya Allah, ya ampun. Baleno. Baleno. Ya iso balik. Tak ilang kok. Nek gumo lho, nek gumo. Mati kam. Toyo Joko praktek nang kene tenan. Nek mau praktek nang mundakmu kok aku kepengin. Lho apa? Aku kepengin. Kepengin arek. Kepengin. Kepengin Kang. Ih, Pewon. nek aku ora ngerti mergo kabeh kok mau saka Kang Mas Prabu Manjusri, mergo aku disogok. Dadi aku wani dadi seksi. Lah ratu marai korupsi ngono. Niki lho. Lah ngene negara kon tentrem niki pripun? Nek kaya ngeten carane. Pengadilan mboten iso ngadili wong demenan. Urung ana critane wong demenan kok diadili. Umpama diadili ya kudu dirabekke. Lho. Enak. Ampun, Mak. Lah iya kari entuk Lho. ora. Yen hukum negara aku kalah karo kowe ora apa-apa. Nggih. Mergo iki tak anggap perkara keluarga. Terus Aku nggunakake hukum keluarga. kejaba nek nganggo hukum keluarga kula mboten melu-melu. Nini Purbala Ki dawuh. kabeh iki perkaramu. Nggih. Tak pasrahke kowe. Ngaten matur suwun, Rama. Ngaten nggih. Rene Yai Purbasari sampun damel larane ati kula. Mila kula mutusake, wiwit wekdal sak menika Yai Purbasari dipun butal wonten ing Astana.
Lho iki ana ratu anak-anak laran lho iki. Ayo ngerti anak kok digubak kaya sampah. Ngene, Dok. Ora ketang piye wae, ora ketang ala rupane kaya wong tuamu. Sak ora-orane kowe njaluk pamit ya. Halo, njaluk pamit. Ora butuh. Kang Gage, ora usah kok pamirin tangis. Ngene, wis ora usah ditangis. Kowe ndang sumingkir mripate Rama sepet. Wis kono. Jawata ora bakal sare. Wong ki tumindak becik bakal ketitik, wong sing ala bakal ketara. Ora usah nangis. Ate becik ketitik ala ketara ning dunya. Ya sing salah sampean. Kok sampean manggon mriku ae. Alah rene. Yo, Purbasari. Mbok menawa dadi lalakone uripmu. Nanging paman percayan kowe ora tumindak sedek. Ya. Kula meminta marang ngersaning Jawata merga Jawata bisa mbedakake wong sing becik lan wong sing ala. Bola bali anggrana nek ditengaku. Lho sampean manggone kleru. Ana puase mangel. Wes, ya Dok, muga-muga selamat. Ya. Aja gelem, Bu, aja gelem. Iki ratu lho, ratu. Kok sesuk yen dus pundhutke sandalku. Aja percaya, Bu. Sing ketok. Boten enten turun panjenengan piyambak ingkang luhur. Wah. Cilaka tenan. Ratu rek kajen yo sini. Mateni wong. Sampeyan iku sentimen. Raketan ibu-ibu ora seneng. Kula niki saya tetep seneng mergo sampeyan iki dulur kula tuwa. Apa? Mancing kok ngono. Sampeyan iku kawula ora rukun sampeyan. Sesuk aja diwenehi bantuan BLT Rama. BLT ora tak tokno. Ya, Alung tanggo dhewe. kae ora kompak. Nggih. Yo kula sari anak sampean buang. Napa gunane kula ngleset ngajeni wong tuwa sing ora urus kaya sampean. Nggih, tasih wonten kula. Isih ana putraku sing
Ayu. Nggih. Maha Sengara, Inggih. sesuk kuwi rak lancine sembelian. Nggih. Dina iki kowe kampi ana ing penyupit lan pemburu, Nggih. jaken golek kewan. Wis tok